Wong lanang anggar buka puasa kue sederhana nemen ya lur. Cukup banyu putih, kopi, udut, wis cuma kue. Sing penting tenggorokan lancar, paru-paruna semel, ilate ora pahit. Mangan segane ta bajane ngkongkoan. Malah kadang ana juga sing mangane sawise traweh. Kue ki anggar ora keburu ngantuk. Pokoke asal telu serangkai iki ana, wis merasa dadi menungsa paling bahagia. Tapi anggar wong wadon, wah ceritane beda. Sejam sedurunge buka, wis heboh pesan ini itu. Jare wedi ana sing kurang, dadi napa bae dituku. Es buah, seblak, cilok, bakso, gorengan, mie ayam, risol, asinan, kolak. Masih kurang bae. Tambahi sempolan, tahu gejrot, batagor, asbes, kusen, knalpot, batu bata, genteng, semen, paku payung, paku bumi. Pokoknya ribet lah saben buka puasa. Hari tetuku juga ora gelem sabaran, ora gelem antri, alasannya pirang-pirang. Nang omah anake nangis lah, lagi nggodho banyu lah, sing lanange durung dijewoki lah. Giris nemen. Kadang pen dilayani ge anggar wis krungu suara adzan, dadak ora sida tuku. Jarene kesuwen. Deleng kae wong lanang. Pesane awal dilayani terakhir ge meneng bae. Bisa nahan emosi. Wong lanang anggar puasa kuwi nyantai, ora kaken omong. Ditakoni ngelih, jawabe biasa bae. Ditakoni kuat, jawabe kalem. Ditakoni buka pengen apa, jawabe ya terserah. Seolah-olah puasa orang ngaruh bebar blas. Ya iyalah orang nyantai pimen. Wong jam 12 awane be wis mangan nang warteg ala toba.